saking keluarga besar Bapak Ahmad kengken ngelubaraken kaule jekang sengen Bapak Ahmad gada wiraos gada pengucap besuk lamun senang pengantin sunat waras wiluya jati jati temaneng waluya sehat lan Bapak Ibu disukani rezeki kang ageng besuk lamun disunati garep dikalungi duit jekang wow duitnya wis direncanakan wis dikaintet garep dikalungaken dados saniki ana paribasane jekang sekar kentar sekar kentir yen kentar kegawaning angin kentir yen kentir kegawaning toyak babar luar pangucape Bapak Ahmad mangga dikalungi nok nun khusus kanggo majikan kanggo ngormati keluarga besar Bapak Ahmad nyuwun lagune pengantin baru lalu gak kanggo ngormati mama kuwu kang lurah lalu gak sing nyaweri majikan khusus Yunok, pengantin baru nok. Waduh telat-telatan si pengantin mama amat sayang manis mesem-mesem seneng uripe sumpah jiwa jalan-jalan-jalan engkau jadi telatan apa sih yuk sumpini kembang Yusuf sayang Mama Yusuf Mama Yusuf Mama Yusuf si paling emang gue sengit gue sapa Mama Yusuf pantes di sawang bos warteg sapa Bapak Olok Bapak Olok eman Bapak Olok sayang hari Bapak Olok sing paling eman Mimi Yusuf Mimi Yusuf sampun lali Mimi Usup mas selawase kakek Mimi Usup Mama Usup Mama Usup Mama Usup Mama Usup masih kakek sing dihajat kakek kang Ahmad yuk kakek Yayu Turina kawal Yayu Waryanti Mimi Eben kakek bos Irak Minangka Yayu Waryanti Mimi Sarmina Keding Bapak Surja. Thank you.
dari bapak olok, bapak olok sayang si ditumbang. Jangan jalan. Bapak olok, bapak olok, sampun ngalamun. Bapak olok sing paling eman dewek, bapak olok sing paling sayang dewek. Bapak olok sampun lali mas lawas. Jangan.